uranium nuklir. Jadi Amerika negara besar superpower adidaya ikut takut wedi ambek nuklir, kalah ambek wong Kediri. Nuklir mlebu Kediri dipangan wong dadi bakso nuklir, ono bakso granat, sambel mercon. Di Surabaya malah ono rawon setan. Wong Kediri ki sakti-sakti tongseng dipangan, molen dimplok. Malah ana ibu-ibu sore-sore kletis ditekoki ponakane. Mangan apa bule? Kuping gajah. Sakti-sakti. Gawe sayur jangan kunci, berarti kan lawe gembok, tangobeng. Gulane ae gula pasir, gula batu. Sakti-sakti wong Indonesia. Mulane Amerika kecil musuh Indonesia.